Pandhawa tata gati saya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana ong sak gunung gedene mencorong mripate modot siunge rembyak rambute buta kembar nenggih menika Kang Awasta Sang Kalantaka miwah Sang Kalanjaya senopatining Ratu Ngastina Prabu Duryudana sekti mandraguna pilih tanding boboting mungsuh di pedang letik kumenclang digoda Ratu Mama diobong ora apa-apa kegitrang gedruk-gedruk glikapan gero-gero gawe geger garuk-garuk weteng tangane mawa wulu ketel kaya gendruwo giris-miris kang mulat padha lumayu anebe bingung bilulungan kathah ingkang samya luru pangungsen sar-saran sayektine amung biswa kalih saking bebaya bilai anenggih kridaning Ditya Kalantaka miwah Kalanjaya Wong dede Mas Batik Raja Dewaku mengko tadi Kalanjaya ana dawuh ngapa Kakang weh jebul bareng aku karo kowe diaku malah disubya-subya dening Ratu Ngastina Prabu Duryudana saiki golek pangan gampang biyen turut ngalas uripku kedarang-darang mangane mung kethek karo kidang parandene saiki diuja klimis lambene mblenduk wetenge mompior sandangane nek mbiyen aku karo kowe mung buta wanan idal-idu lelik kae saiki bareng nyait ana negara Ngastina sawangen sandang aku ya aku ya ngono saiki ora susah mikir golek pangan kaya nalika nang wana biyen saiki apa-apa dicukupi butuh mangan nganti sak mutahe wah tujune kowe isih melu kok isih mawon lene mboten kula kalih Kang Togok sampean kapiran mal sing ngopeni pangane sapa ayo iya ponan sak bodonge nek mung badhe dahar men nderek Prabu Jaka Pitana melu Prabu Duryudana bisa mulya kok ning niku nuwun sewu ajeng cukup badhe mulya wareg nika sampeyan niku ngeloni wong salah ngeloki wong boten bener sing ora bener sapa nggih Prabu Kurupati niku
Sampeyan kudu eling bondo sing dienggo seneng-seneng kalih Kurawa niku bandane wong cilik. Niku bandane kawula alit tur sanes duweke Duryudana ning niku sejatine gadahaning Pandhawa. Mula wiwit sakniki pun dientek-entekke diawut-awut kalih Jaka Pitana sak Kurawane niku merga rumangsane niku duweke dhewe. Duryudana niku karepe mung dadi ratu tok mula liwat dalan culika. Ndek ben Pandhawa diobong terus dheke dadi ratu. Rumangsane Pandhawa mati. Bareng Duryudana wis dadi ratu, lah tenan. Saiki dadi ratu sak geleme dhewe, sak omonge mencla-mencle. Ngawut-awut bondo ratatanan. Sakniki Ngastina pun mboten enek aturan. Sing nyengkuyung kabeh entuk pangan, duit malingan sing ngisor kon ngirit, sing dhuwur ngawut-awut bondo negara. Ha niki nek ditok-tokne kaya ngeten niku mberbayani. Tur utange niku sak gunung. Sing ngawur niku Patih Sengkuni niku utange Sata Kurawa besok upama negara niku bali teng Pandhawa. Utange niku disauri nganti 7 turunan niku mboten kemput niku. Aku mung wong melu ora bakal samar kok. Nggih. Kalih dikono niku kok nggih gelem-geleme disraya kon mateni Pandhawa kok nggih purun niku lho. Lah nek ora gelem piye? Wong aku karo adikku lanang iki didadekke senopati. Aku kudu gawe legane Prabu Jaka Pitana. Ndika niku buta salah kedaden nggih. Sampeyan kekalih Kalantaka kalih Kalanjaya niku mangeling, mang mawas diri. Kudune raup banyu bening golek dalan padang syukur golek pangruwatan. Aku wis kebatut nyagui Prabu Kurupati supaya aku kekarone iki mateni Pandhawa kok. Lan aku dikanteni bala buta saka negara Pacakilan. Negara Pacakilan ki negara ngendi? Wong kok senenge mengada-ada. Aku negarane Cakil. Ken ngewangi mateni Pandhawa niku ya. Wis tak cicil wadya balak wis maju ning pabaratan mungsuh anak-anake Pandhawa. Wani kalih Pandhawa sampean mengke dadi emput. Wah, ora bakal. Kasektening Kalantaka lan Kalanjaya jakatan putimbang. Mula kang saka iku budhalna wadyabala saka ing Pacakilan. Tinemune dina iki aku ya mung kudu gawe patine Pandhawa supaya lega penggali Prabu Duryudana. Benjing budhal gumuruh saking negeri Ngastina. Kung ingkang Balakuswa Whoa!
Pengangkang apa super daging larang manasik kumatok jogetan ulati sisi penggan